Campur Sari Taruna Krida. Mohon izin untuk arisan keluarga Mbah Tijoyo Pulutan berada di sisi kanan pelaminan. Keluarga besar Pulutan, matur nuwun. Oh sampun, midoni itu Pak. Salam tempe loh. Wasik bersama CSTK Pak Zuza. Spesial Pak Aris buat semua pasukannya.
selesai. Lah kok bisa selesai? Udah gak ada lagu lagi. Cek gayang iki cek. Niki toh. Umure sakana. Yuk CSTK musik. Asik. Wuryantara bergoyang. Sakit cinta, sakit rindu.
mungkin ini ada salah satu yang mau nyanyi. Ayo Dede lah, nyanyi apa? Coy. Oke, Pak. Kenapa? Ayo Marianto. Solo. Aku hake. Kowe wis ngalimas karo aku jangan gitu. Panggonan dhuwur lada kayo cesak utan-utanku. Asing kondang dek gaplek lan tiwul ana watu lintang ana watu kapur babakan seni dek aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur tenan lho dek papan pariwisata cekae ora bakal kuciwa campur sarian sling gunung-gunung kidul wis mesti bulan kula boten ngibul nangis sami ora ngomong siji kuwi masing kondang dek ngagaplek lan tiwul ana watu lintang ana watu kapur babakan seni dek aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur iku kabeh papan pariwisata cekae ora bakal kuciwa campur sarian sling gunung-gunung kidul wis budi bulan kula boten ngibul iku kabeh ke papan pariwisata cekae ora bakal kuciwa campur sarian sling gunung-gunung kidul wis mesti bulan mulya ora ngibul Keluarga besar saking Yo, monggo Mas Cepengling. wong tuwek nggak dolanane gede.
aku bisa anduweni marang sang Hyang Lasmi. Rasa kangen kang limputi bulan kepisan Upayane datang maling janji sebaya bakti spesial Mas Yo Kang Ju